Mbak ya aja kaya ngono kuwi to, Mbak. Aku ki ya elek-elek kaya ngene iki prajurit. Ora keteng aku seneng gelut sing cara alus. Nek aku ki ya prajurit lho, Mbak. Ora sok beda-bedake. Cek nang ki jane siapa ta? Iya jenengku ki Mamat. Siapa? Mamat. Ya kana maju kana nek iso ning ngundur ki. Kamu surah merata jaya merata imbangin pada-pada. Wah biar cikur mengarak ngliwati aku salto. Ayo desa apa sing mani maju musuh karo aku. Tiban tangan kurang geletak ning kasur babut. Aja takon dosa. Amusra merata wow. Oh my god. Sapa Mas? Ora dikedhuk ora. Mula kurang ajar iki. Bantu kok iso kaya dampu banget ki. Sapa meneh ayo kene meng weruh aku do gila to. Kosek. Selamat malam, Mat. Sapa kowe? Aku Antasena, kowe sapa? Sapa? Antasena. Sapa? Antasena. Mas Sena to. Wis mbiyen kuwi dagelan lawas. Ya ora apa-apa ditokke meneh. Pindha pasating sumpena sumusuping rasa jati sinegel ingkang wonten salbeting Datulaya Gentika Campa Prabu Baladewa ngawe dhateng sangyaning Prawadya Bala Sulah nyopating blewer pating bludak tar yayah tirta mlutakan ing daratan. Lumuntur sang rakyana patih undang ing Prawadya sawega Fosor tambur miang suling pepandhen taludak miwa bandira kakandha mawarna Pindha Calatyana Sri kawuryan
Sinun, kula ngaturaken gunging panuwun dene samenika kula dipun keparengaken swida manunggal dados prajurit utawi wadya bala negari Mandura. Kula ingkang abdi pun tumenggung Manigasri Kma cumadung dawuh Sinun. Nadyan ingkang abdi pun tumenggung Tirta Taman iki cumadung dawuh. Kula iki cumadung dawuh lenggeng nyam. Bocah prajurit kabeh wae. Ingsun nedha nrimo banget dene kowe kabeh padha gelem tak dadekke wadya balaku. Sing tegese saya mimbuhi kekuatane negara Mandura. Lan kowe padha tak kanthi menyang negara Ngamarta iki, sejatine Prabu Baladewa iki mung bakal ngendhake lan ngelingke marang para Pandhawa aja nganti mbiyantu marang gegayane Semar Badranaya. Nggone bakal bangun kayangan merga sing kudune bangun kayangan kuwi pukulan Hyang Jagat Girinata sing pirangka dadi ratu-ratuning dewa ing kayangan. Dadi Semar yen arep bangun kayangan ki dianggep nyahak wonange pukulan Bathara Guru. Nanging iki mau malah ana sowane Punakan Petruk Kanthong Bolong sing dikongkon karo Semar satemahku dadi Sulaya Remba karo Petruk. Malah ing atase mung derajate Petruk kani nyecamah nata Mandura. Mula Petruk saiki prapekana Petruk kon bali ning Karang Kadempel nanging yen ora gelem bali mangsa borong dikrenah patine wae. Nggih ngestuaken jauh. Lajeng mangkat kula benjang punapa ketang cara litang sambung para mangkat dina iki nggih ngestuaken dawuh. Wane-wane solae budale yo trupisan galera-galera kira buta antara bakar papalang lopon agak yo balik cesetan ribayangan dan lele kang siko lagam
As. Ah. Ah. As. Oh. Waduh. Waduh. Aduh. Rapopo. As. Nhìn ngại nhỏ mà sụt nghe nghe bình an nhé bình an nhé bình an mà nhé nhỉ cho người nhá anh ở mà nhạc nghề Kaca kinen wabakarka suta Dagawira Kresna muji sakti nira Petruk Kanthong bolong iki nggih bakti kula nggih bakti kula katur nggih Ndara Garutkaca Ndara Antarja Ndara Antasena ya tak tampa Petruk ya tak tampa Petruk Truk tak tampa sorry telat nonton limbukan Petruk ana apa jenengan kok dadak takon barang ki niki wae panjenengan mestine nggih pun sami prisa nek kula sowan sinuwun punta wigatine kula dikengen bapak sing ajeng bangun kayangan lah sinuwun punta ndara-ndara Pandhawa diaturi rawuh wonten Karang Kadempel nek niki wau ora wonten rawuh sinuwun Mandura to lah sajae sinuwun Mandura mboten sarujuk nek Kyaine Semar badhe bangun kayangan lah kula padu rame nganti terus tantang-tantangan terus medal Jawi niki. Nanging sareng kula medal Jawi kok nika sinuwun Mandura malah nggawa wadyabala ning saiki kok prajurite beda nggih. Beda piye Petruk? Lah nggih sing empun-empun ki nek sinuwun Baladewa mestine nggawa Patih Praguta nek mboten nggih ngejak putrane Ndara Wisata. Nek niki sing digawa kok prajurit sabrang, aneh to. Tur sing wis-wis ngoten iki sinuwun Mandura mesti terus ngawe para putra kados Ndara Gatot, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Kok niki ndengaren para putra mboten manunggal kalih mriku? Iya, Petruk.
Aku ya mung manut karo wiguhe Dimas Antasena. Lho, napa ngoten to Ndara Antasena? Ya Petruk. Aku ya wis nggraita kok Pakde Mandura saiki rada aneh. Tur kae kok sing digawa ketoke dudu prajurit Mandura. Lah nggih. Napa sakniki ngrekrut anyaran terus ganti rombongan? Ayo mbok menawa magic mau lho, Truk. Mbok menawa sulapan terus apa wadyabalane di apa jenenge di apa disulap dadi sabrang-sabrang kaya ngono. Ya ora, Gong. Lah terus niki pripun niku? Nek kula wae jane mboten wedi, kula nggih mboten ajri kalian Sunan Mandura wong pathokane kula niku watone kula bener sapa wae tak waneni. Pripun Ndara? Wis saiki ngene aja sumelang. Kowe tak ewangi, Truk, wadyabala kae mengko tak tandangane sak sedulur. Neng mengko nek Pakde Mandura maju kowe sing ngadepi. Oh, nggih. Ngaten niku nggih, siap-siap. Monggo mriko, Ndara. Gong, yo. Katriku mulung mangrempak Kurata kureka kiri Dananggono gawe gelar Oh ngalah dalah Aduh sing tak goleki punakawan Petruk Neng sing methuke aku kok beda Kowe sapa? Kowe takon karo aku jenengku Antasena Kowe sapa kowe? Aku prajurit anyar negara Mandura. Jenengku Tumenggung Manik Pamgatrima. Kowe lah tenan. Pakde Mandura ngrekrut wong anyaran. Antasena. Kowe sumingkira sing jeneng Petruk ndi? Tanggone gatheng sirahe sumingkira. Sumingkir piye? Petruk kae nadyan mengkono nanging kae iki abdi kinasih. Mula nek kowe arep ngrenapatine Petruk ayo Adepono Antasena dhisik wah ngemping loro nggih Pati. Wani dening aku, apamu sing tak wedeni babu areng ngopo? Ora minggat saka ngarep aku tebak dadamu kene marganing patimu ayo. Kak polahmu tak ladeni.
Oh. Mati. Oh, dia. Kok ya ora lunga iki lho. Jawa ayo. Ayo. Waduh mati tenan. Wajan. Sawa Gatotkaca sawa Tirta Taman Madun Kah wah edan lagi nek dito iki wah iki perkara iki ngene pisan waduh bar iki sok ini lah itu ki wah nganggo takon. Sapa ya sing durung maju ya? Sapa sing durung maju mrene? Inggih, wonten dawuh. Wonten dawuh menapa, Mbah? Alah iki meneh wong iki meneh. Bosen aku leh nyawang kowe. Dah to Mbah ya aja kaya ngono kuwi to, Mbah. Aku ki ya elek-elek kaya ngene iki prajurit. Ora ketang aku seneng gelut sing cara alus. Nek aku ki ya prajurit lho, Mbah. Ora sok beda-bedake. Cek nang ki jane siapa ta? Iya jenengku ki Mamat. Siapa? Mamat. Ya kana maju kana nek iso nek ngundurke. Kamu surah merata jaya merata imbangin pada-pada. Wah biar ciger mengarang ngliwati aku salto. Ayo endi sapa sing mani maju musuh karo aku. Tiban tanganku kurang geletak ning kasur babut. Aja takon dosa. Ya tobat sapa kae iso mabur. Ketok iki asik banget. Ana pengalaman baru neng dhuwur. Amusra merata, wow. Oh my god. Sapa Mas?
Ora dikedhuk ora. Mula kurang ajar iki. Bantu kok iso kaya dampu banget ki. Sapa meneh ayo kene meng weruh aku do gila to. Kusik. Selamat malam, Mat. Sapa kowe? Aku Antasena, kowe sapa? Sapa? Antasena. Sapa? Antasena. Mas Sena to. Wis mbiyen kuwi dagelan lawas. Ya ora apa-apa ditokke meneh. Ora apa-apa. Biasane ya tak pethuk nganggo motor to. Ayo to. Yuk, Mas. Esuk-esukan wis. Serangan fajar. Ora masalah. Ayo. Wis separuh harga wis ayo. Aku apa kowe sing tekaning pati? Ngopo iki? Gelut no, Mas. Ayo yuk. Ayo. Senengan kok ala bagus ya. Jan bagus banget Mas Antasena iki. Ya aku tak ngledak ya. Heeh, gledak. Biajiret. Gedhe aku nek ngene iki meng PHP, senengane PHP. Tiwas ngecet bel meng di PHP. Aduh dawa banget. Ngopo iki sapa to iki? Aku Mamat, Mas. Ya ampun dawa banget marake kelingan sing ora-ora lho. Apa? Kuwi lho Mas dawa banget. Iki apa? Heeh. Iki wis gawan lair. Lah kepiye? Maju perang, Mas. Perang Perang. Kowe sapa? Petruk. Ayam mesra merata jaya meratai bangen pada-pada. Aku nek banjir iki cangkemku mencu-mencu e. Mbok wis kono mundur wae kono. Aja no Mas, aku ki lek maju semangat-semangat ngene. Waktune iki lho, waktune dele ngene. Oh, iya. Ora masalah wis lah. Suwen iki nek ora. Kowe kok ngono kuwi oma. Apa, Gong? Perus. Ora kok ngono kuwi kono mundur wae kono. Mas Judeng musuhe Sinuwun Mandura. Ya tak majue, Gong. Santai wae. Iki yo. Truk maju tenan to, Truk? Heeh, iki maju iki. Sak segawane rono kan ora kunangan sapa-sapa. Anggere wis nang kene wis aman wae ora kunangan apa. Kowe mu. Ngopo kowe sak? Habis pasukanku wisan. Matur karo Sinuwun Prabu Baladewa. Harus manik jajalan dari bawahnya beli anak Petro. Harus manik jajalan dari bawahnya beli anak Petro Marwiro tenan wani maju ngadewi Prabu Baladewa. Ora wani dudu Petro tanganane. Ayo jare mau nantang aku, ayo Mas. Padangan wani, petengan ya wani, rupa wani, jembar ya wani. Gugu karepe dhewe tapke nyawa ayo ngejak pirang dina tak ladeni Mas. Biar kowe awas tancep ki jotos kidule. Koprol ki. Waduh. Wah, moder. Yo sahabat. Harus maning jajalan kene bae beli saat.
Waduh. Padiake. Ya. Iso aku nek mengkon situtan. Anak ucap seneng. Biar. Ayo sambat kowe bol. Rene bol. Wah, mat. Wah, syukur kowe ayo. Awas pubenge jegloke meneh. Wis. Wah, di atas. Modar kowe arep ngopo? Waduh. Ayo sambato. Jotoso. Ora apa-apa mburi wae. Nyo. Sirah. Nenggala. Nenggalane endi nenggala? Wah, mati. Wah. Wah. Wah, kayak kok tenan iki, Gong. Ngopo ya, Bro? Baladewa iki aneh lho iki. Aneh piye? Sing wis-wis nuwun Mandura iki nek gelut nek wis kepepet wis kalah ngono kae terus mesti muni gelandang nenggala. Ha iki mau ora. Lah kowe iki nek ndi? Mbuh aku mau ora ngetok aku mau ndelik, ora nonton lehmu perang. Iki lagi harap nonton kok kowe wis pencolot memburi wis kalah. Neng iki mau ora muni ngono kuwi lho, Gong. Heeh. Neng malah nyokot. Loh. Nyokot barang ki ya sok-sok diperlukan lho. Nyokot ki nek wis kepepet sok nyokot ya ora apa-apa. Ora ngono kuwi, Gong. Tenan iki nyokot tenan. Nyokot tenan. Nyokot genah dudu Baladewa. Ayo Wadul Ndara Werkudara. Ayo Wadul Ndara Werkudara. Mlayu ngopo? Durung tekan, durung ditancepke wis suwuk ngopo? Nggih. Bar gelut kalih sinuwun Mandura. Kalah apa menang? Kalah modale entek kok. Modale isih tak teruske kok. Nah, kalah. Nek jane iki urung kalah ning aneh. Aneh piye? Sinuwun Mandura niku nek Pancakara nek wis muni kepepet ngoten mesti terus muring-muring. Terus tekan jangan panus maning cacaran iblis banget. Terus muni gelandang nenggala ngono kuwi. Iya. Neng nek niki mboten. Lah piye? Niki apa jenenge? Baladewa perang neng kok nyokot kalih getak niku Baladewa cara ndi? Wah, jangkae. Biar kowe. Werkudara iki. Yo ayo. Ndi Petruk? Aku duwe perkara karo Petruk dudu karo Werkudara. Wah. Petruk mundur kalah. Kowe ngopo rene? Belani Petruk. Sebabe Petruk wong kleru kok belane iki kepiye? Wah, Petruk muni. Kowe ora ngetokke nenggala kowe malah nyokot. Wah. Petruk kae wong dobos tak ngandani. Petruk kae gawe-gawe. Petruk kae mung ngomong kosong. Wah, nek di papan sing jeneng Baladewa ki mesti ora tau pisah bareng karo patihmu Praguta. Nek ora karo Praguta ya karo Wisata. Dina iki ora, dina iki tak tinggal ning omah. Wah, Praguta nendi? Praguta lara pikir ora melu
Wisata nendi dolan mancing. Wisata mancing. Wah, kenah iki Baladewa palsu. Waduh. Waduh. Oh, tolong. Wah. Waduh. Wah, ora mlayu. Ah. Oh, ladalah tenan. Ora urung aku Badar ya. Aku mung sadurunge mundi dawuhe Pandya Betari Durga. Supaya aku ngiri godha para pendhawa aja nganti padha bantu Yai Semar gone bakal bangun kayangan. Aku supaya memba dadi Prabu Baladewa. Ning nyatane Badar, waduh. Mongko yen aku maju meneh ora urung ya mung kalah kewirangan. Prayogane aku tak bali lelakon iki tak aturke ngersane Pandya Betari Durga. Ndara Werkudara matur sembah nuwun ingkang kathah menika sampun dibiyantu anggen kula ngunduraken Prawadyabala saking pirangan Petro omong apa. Nggih, ngapunten kula niku terbawa suasanae. Kula pengen nge-MC. Bagong nendi, mbok kirangan ngangkring yae. Senengke wae iki bocah ngintal-ngintil nendi wae. Yo. Matur sembah nuwun lan tujune niki wau Ndara Werkudara kersa tumandang kudune. Lho, pita ki? Pita ki? Werkudara pita ki? Tujune jenengan wau kersa tumandang. Iya. Lah rak apa to sinuwun Baladewa ning ngomong gadungan palsu. Niku wau kedadian saking magic. Nyatane bareng diajar Ndara Werkudara banjur Badar perjineman Jaramaya. Iya, Witruk. Aku kawit mau ya wis Subriya Baladewa aneh. Neng aku gumun kok dadi Badar Jaramaya. Wah, Antasena. Antasena rene. Pita ki? Piye, Pak? Kok ngendi? Jajan. Ra masalah to. Tokoh sampingan kowe kok aku ki. Tak jajan sik ora kleru kok. Antasena. Ayo iki Jaramaya iki mesti ana sing kongkon. Sing kongkon sapa? Lah nek dinalar saiki. Jaramaya iki andane Pandya Betari Durga mestine sing kongkon ya kuwi. Dadi cara tembunge saiki iki melu nunggangi perkara iki mbebuthek banyu bening ngono. Wah, banjur piye? Kok terus piye to ki? Ayo saiki gandeng Amarta wis tentrem, Petrus saiki dawuhi supaya disiki laku bali ning Karang Kadempel. Bapak karo Pak Desami Ajilan Paman Arjuna banjur nunggu supaya padha rawuh ning Karang Kadempel ning aja bali. Ning aja lali ning. Aja lali Siwa Prabu Punta supaya ngasta pusaka telu ya kuwi Pustaka Jimat Kalimasada, Payung Tunggul Naga karo Tumbak Karawelang. Merga kuwi sing uga kanggo srana Kyaine Semar nggone bakal mbangun kayangan. Yo. Wis kono Pak, gek tata-tata budal ning Karang Kadempel, Petruk kon bali dhisik. Wondene negara Ngamarta mengko tak tunggune karo dulur-dulurku. Wah, yo. Petruk, Nun. Kowe disi ana laku bali on dhisik. Mengko aku lan Punta Aji kakangku banjur sumusul ing Karang Kadempel. Nggih, ngestoaken dawuh nyuwun pamit, nyuwun pangestu matur sembah nuwun, Ndara.
Chandra ingkang puspita rum kasiring samirana mrih sekar kadok kok ngas kadanyo maweh raras retnaning driya Ajo-ajo sangayu palungguhan ulun marmane Kakang Narada ulun wiji mangarsa yekti nedya ulun kanthi angrumpaka timbuling gara-gara ingkang kagiri-giri kawah candra dimukalir kinebur Kakang baya punapi kang dados tuk sumbering kanang gara-gara Kakang Narada Prekencong Adi Guru. Gara-gara ingkang niku jane kapirang dados tigang perkawis. Menapa kemawon? Sepisan. Gara-gara saged dipun timbulaken saking titah ingkang nedheng gentur teki. Umpamanipun, contonipun nalika lampahan Arjuna Wiwaha jaman semanten sang Begawan ciptane ingkang tapa wonten Guwa Pamintaraga, cipta ati ning kuwi wening. Nek pancen pengin wening atine mlebu Guwa Mintaraga, minta nyuwun raga pun mestani awak. Nyuwun marang ngersaning pangeran mrih kareksa ing reh keslametane. Menika sepisan salajengipun kaping kalih gara-gara dipun timbulaken saking titah ingkang nedheng mubal kamurkanipun. Contonipun dok nalika mubaling Prabu Dasamuka. Menika saged nimbulaken punang gara-gara ugi kaping 3. Gara-gara mboten dipun sebabaken saking titah ingkang gentur tapane, gara-gara mboten dipun timbulaken saking titah ingkang murka. Nanging gara-gara malah dipun timbulaken saking dewa. Dewanipun ingkang klentu tumindakipun la duka menika. Apa pancen kleru tenan apa pancen sengaja kleru? Lajengipun saking wawasanipun Kakang Narada, gara-gara tigang perkawis menika kula lajeng angka ingkang kaping pinten Kakang? Angka 3. Yen mekaten gara-gara saking pakartinipun dewa. Lah nggih. Lajeng dewa sinten? Paduka Adi Guru piyambak. Lho Kakang Narada, kok saged mestani dateng ulun? Lah nggih. Krana Adi Guru menika sejatosipun sri kalian Kakang Semar. Lah duka kok Adi Guru saged sengit gething kalian Kakang Semar menika sebabipun menapa? Mawon kadosipun Kakang Semar nggih mboten damel kapitunan, mboten damel perkawis kalian Adi Guru. Nanging Adi Guru sing golek-golek dadane perkara. Nggih napa mboten Adi Guru? Nggih Kakang. Malah sisan damel kula dadaki. Krana selaginipun Semar menika tasih gesang, tiyang menika sami nglewar. Anggenipun sami nyembah dhateng ulun. Lho, ingkang dipun kersangan Adi Guru menika ados pundi? Kala lajeng wonten pangandikan bilih titah tiyang menika sami nglewar ngawur dhateng panembahanipun Kakang. Sesembahanipun jagat raya menika namung dhateng Bathara Guru. Boten wonten sanesipun. Lho, lah mangke riyen. Sesembahanipun jagat raya menika inggih ingkang nyipta jagat raya saisine. Inggih menika Gusti ingkang Maha Agung. Lah kok dadi Adi Guru malah ngoten? Inggih. Namung Bathara Guru panguwasa tunggal donya prapteng akhir mila selagine Semar niku tasih urip. Nggih Semar niku sing giring manungsa supaya padha bekti
nindakaken 5 wanci jroning sedina sewengi. Terus do dikandhani wong sugih kudu padha andum rejekine marang sing miskin utawi ingkang dipun westani zakat fitrah. Banjur sing waras wiris malah kon nindakake kudu poso. Lah mekaten menika yaktine namung giring manungsa supados sami nyembah marang pangeran. Lah prekencong. Lah nggih pun leres Kakang Semar niku, Dik. Yen manembah jati namung dumateng zat ingkang murwing zat Gusti ingkang Maha Nasa. Boten saged sesembahan jati menika inggih namung kula namung Bathara Guru ingkang wajib disembah. Oh lah lodo apa? Wah lah iki angel tenan iki sing marake ruwet nggih wonten mriki menika. Lah Adi Guru pangandikanipun lan lekasipun Adi Guru menika mangke tartemtu badhe dawa buntute. Kirang bejo sisip semiripun paduka Adi Guru malah badhe sinurak ing jagat. Krana paduka malah damel geger eling lho Adi Guru eling. Paduka menika ratu-ratuning dewa. Dados tumindak sapecangen dika sakelimah menika kedah sanget kangge tepa palupi para titah. Lah yen Adi Guru ning mangke nyimpang saking bebener angger-angger kaya ngene iki walah lajeng kados pundi jagat menika. Nanging ulun menika gadah panguwasa. Lah iki saya ora cocok iki. Ora sarujuk leres nggih leres Adi Guru nggadahi panguwasa menika leres. Nanging panguwasa niku mboten kangge nguasani, nanging kangge ngayomi. Tur malih yen werawis niki nek nganti Kakang Semar ora trima terus munggah ning kayangan terus adol jamu. Sinten sing ajeng tumbas? Wasipun perkawis menika kula mboten sarujuk. Dados yen wonten menapa-napa kula tunggak waru tunggak dadap ora melu-melu ora melu nggarap. Dados yen Adi Guru mangke nampi wewelak manggo dhewe Adi Guru. Kakyat risang kapirangu dirangkul kirempet kempet dosaretaning bahono. Kathah-kathah pangandikanipun Kakang Narada menika malah nginung kalian ulun ya Bathara Guru. Wasipun yen Kakang Narada mboten ngayogani kenging medhak ing Marcapada. Medhak ing Marcapada kados pundi? Kakang Narada ulun copot kalenggan dewa. Lah rak tenan to. Wis iki mesti kena pengaruh. Lah anggere ketekan wong wedok siji kae kok mesti gampang kena godhok. Nggih pun, ora dadi dewa ya ora masalah. Ning mang titeni mawon ala niku mboten badhe tumama ing becik. Kados pundi menika kula Narada sajaipun malah lajeng kagol penggalipun. Ya wis ben wae. Kayangan Suralaya ora nganggo Kakang Narada mboya dadi ngopo. Nanging Durga nalika semana ulun dawuh marang jeneng kita supaya giri godha marang para Pandhawa supaya aja nganti bantu marang gegayahane Kakang Semar ku kepiye. Pukulun nalika semanten kula sampun dawuh kalian Perjineman Jaramaya supados memba dados nata mandura Prabu Baladewa. Nanging nyatanipun gagar wigar tanpa karya cadhong duka pukulun. Durga, kita iku amung ulun dawuh kaya mangkono wae, nyatane mboya bisa ngrampungi gawe. Nggih nyuwun pangapunten pukulun. Nyatanipun para Pandhawa boten saged dipun pengaruhi. Cadhong duka pulun kula kedah kedawan pripun nderek pun pukulan nyuwun lintu menapa. Ya wis. Mboya dadi ngopo kabeh iki nedya ulun dadaki. Nanging saka panduka ulun iki Kakang Semar mesti wis krasa kalamun ulun sedya gagalake nggone bakal mbangun kayangan kang mengkono. Bathara Indra, nggih wonten dawuh Rama Pukulun. Dawuh napa Durandara?
ngawe kaniyen to Kakang Semar ora nrimake bab perkara iki kang banjur munggah ana ing kayangan dewa-dewa supaya siaga ngadepi nggih ngestoaken dawuh kulun nyuwun pamit Surtiti ngati-ati Durga kula wonten dawuh sawetara wektu mboya ketemu sejatine ulun kapang marang kita lah rak ngaten lajeng kebah-bah duh apa to batu-batu dadi salting aku nek ngono kuwi lajeng keparingipun kados pundi bakune sawetara kita ngancani marang ulun inggih siap monggo kula dherekaken mulun monggo Jangkang grusra sumbar katar-watar bumi kunjing waludha kuntur ketuk ngestu ngara jagat maneh raja dewaku kadhaipun Kakang Nyai Prabu Jaya Sudirga nggih Kakang Prabu Jaya Sudarga wonten dawuh kados pundi Yai, mulane Siadi tak kanthi bakal lumarepun ing Karang Kadempel merga nalika semanapun Kakang Antuk Wangsit Sasmita ingkang tak tampa pun Kakang lan Siadi bakal langgeng hanjahing bawana ambane negara ing Pulung Kedah Kencana nanging seranane negara kudu dianani tumbal wadal. Lajeng tumbalipun menapa Koko Prabu? Tumbale ora ana liya ya mung wong sing dianggep pamong agung wong sing dianggep pustaka bisa kandha jimat bisa ngucap ya kuwi Semar Badranaya sing jare uga dadi pamong ing para kang suci pamong ing Trahwita Radya. Yai kula wonten dawuh iki wis meh ngancik laladan Karang Kadempel kaslakna to ing rasaku kepengin boyong Semar yen sekirane ana ingkang ngalang-alangi Karang Kadempel didadake Karang Abang nggih yen mekaten monggo kula dherekaken ayo Hai dikelak lagune nggih monggo kula dherekaken Kakang
kejaba aku kudu nyabarake gegayuhane Kyai Semar. Nanging Pandhawa saiki ana ing kene ateges dadi pangan. Wah, endi Pandhawa kene mergane ngantakamu. Sena Sanggangkara ngering ana do prang Bratayuda kinepruk dening Sang Duryudana. Lah dalah gagah gedhe dhuwur iki mesti Werkudara. Wah, kowe Bathara Kala sing jare arep mangan aku sak sedulurku ya. Pancen Pandhawa iki dadi Sukerta. Dadi panganku wis dikodratake marang dewa. Yen wong-wong Sukerta iki bakal dadi gaglakane Bathara Kala. Mula ayo manuta kowe le. Manuta kowe dadi mangsaku Werkudara. Yen pancen kowe iso gage panganen nanging kepara malah kowe iki bakal kawirakan. Wah, gaglak limpamu. Woi. Wah.
sing ra dadi jenengmu Raden Janaka bener apa ora? Dasar kepara nyata. Bathara Kala. Kang Mas Werkudara wis manjing ana wadukmu. Ayo, yen pancen bisa Arjuna pangan. Wah, Werkudara sing gagah gedhe dhuwur wae mlebu wadukku. Aja meneh diapur ujana kok untal malah. Ah! Wah. Ah. Wah. Ah, oi. Ah, osh. Ah. Dadalah pembayune Pandhawa Prabu Puntadewa kowe Punta dulur-dulurmu adi-adimu wis tak pangan mancing ana ing wadukku kowe kok malah kaya pasrah arep tak pangan apa kowe ora wedi Bathara Kala pati urip iku dipasrahke ana ngersaning Sang Hyang Maha Agung ning yen Bathara Kala dadi jalaran patiku monggo kokan wis tak grak-grak kowe Waduh mati aku. Aduh. Aduh yo, aduh tolong aku, aduh. Aduh mati aku, aduh. Tolong aku. Waduh. Werkudara Janaka kembar. Lah kok tak pangan kaya gampang kowe mancing wadukku ning bareng Puntadewa tak pangan mung mandeg ana telak. Aduh. Kok malah kelegen aku tak ulu ora iso, tak lepeh ora iso. Aduh, piye ora kabeh awakku. Aduh Kyai Semar, aku tulungono, aku nyuwun ngapura, aku kesiku dening Kang Murbeng dumadi, dene aku wis mangan para Pandhawa, Werkudara Janaka kembar, wis kalu mlebu ning wetengku, mung kari siji Puntadewa, rekane arep tak untal kok malah mandeg ning gulu. Dadi kelelegen aku Kyai. Tak ulu ora iso, tak lepeh ya ora iso. Aduh. Kyai aku tulungono Kyai. Kowe njaluk ngapura ki mergo kowe wis ketaman to? Mergo kowe wis nglakoni to? Ya kaya ngono kuwi oleh-oleh wong iki nek murka iki kaya ngono ki kala. Gosik Kyai. Aku ki jane luput apa? Aku jane mangan ki rak ya ora luput to. Ora luput piye? Gage omong. Dasarmu apa? Sing tak pangan ki Pandhawa.
Pandhawa kuwi Sukerta. Pandhawa kok mbok anggap Sukerta ki dasarmu apa? Merga kuwi wong 5 lanang kabeh tur tunggale kabeh. Lah nek kowe durung ngerti ki tak kasih tahu. Nek kowe durung ngerti ki takon. Malu di jalan, sesat. Lah. Malu bertanya, sesat di jalan. Jan tak gawe kleru. Ha beda meleke. Blegegeg. Merga ngertine iki karo takon, dadi karo tiru, dadine iki ya karo tiru-tiru, apike karo tumandang. Mula kowe klelegen ki merga lehmu mangan ki kleru. Rumangsamu Pandhawa ki Sukerta, ngono apa piye? Kowe tak kandhani ya. Sing diarani Pandhawa Sukerta ki ngene. Upamane aku duwe bojo. Banjur duwe anak 5 cacahe lanang kabeh kuwi diarani Sukerta. Lah yen Pandhawa, Punta, Werkudara, Janaka kembar, kae dudu Sukerta. Merga ngapa? Kae mbokne loro. Goblokmu iki lho. Puntadewa Werkudara Janaka ki anake Kunti. Lah nek Nakula Sedewa kuwi anake Madrim. Lah kok kaya ngono kok dianggep Pandhawa kuwi wong Sukerta ki nalaru nanti. Utekmu ning dengkul apa piye? Mula kowe kok nganti klelegen merga kowe ki ngawur. Ngerti ra nek wong klelegen kuwi kowe ki ngawur, kowe merga mangsa, kowe merga apa kuwi? Apa kuwi? Kuwi apa kuwi? Sing marang aduh Kyai iki telaku selak lara ben. Kowe siksane ning alam donya iki kuwi sesuk urung nang akhirat kowe. Kowe bakal dadi guru pangrecana iki, kowe mapanmu ana ing neraka jahanam. Ngerti nek ri kok mbok untal. Ngerti ra? Banjur kelelegan kowe. Aduh Kyai aku njaluk ngapura. Oh. Aduh Kyai aku luput. Aku tulung ana Kyai. Kala kowe mbiyen tau dielingke karo bapakmu ya Bathara Guru to. Kowe kena mangan Sukerta nanging wanti-wanti sapa sing iso maca tulisan sing ana bathukmu, sing ana telakmu, sing ana dadamu lan gigirmu kuwi Singkirana. Ya apa ora? Iya Kyai. Yen ngono aku nyuwun tulung mbok wedharke lan mbok wacake babar pisan. Wah, iki wektune iki wis mepet. Diwacake piye? Kowe nek kon macake ragate akeh, kusajane kudu komplit. Kuwi jenenge ruwatan. Iya. Tulisan sing ana bathukmu kuwi, sing ana telakmu kuwi, dadamu lan gigirmu kuwi mbiyen wis tau diwacake karo Ki Dalang Kandha Buwana. Ya toh? Kala. Piye? Ya aku iso wae macake. Ning ya ragate akeh. Waduh. Lah terus leku klelegen iki piye? Lan Pandhawa bisane metu saka wadukku piye Kyai? Wis. Kowe cukup tak wacake caraka balik wae. Kowe mari lek klelegen Pandhawa ya wutuh bali meneh. Wis tak wacake caraka balik ya. Ngata Bagama, Nyaya Jadapa, Lawa Satada. Karacana. Aduh Kyai. Oh. Oh.
Piye? Saiki piye rasamu? Bareng Pandhawa wis mbok lepeh, wis mbok tokke piye rasamu? Waduh, Kyai. Wis kepenak rasane. Aku wis kapok tenan. Aku ora arep mangan Pandhawa sepisan meneh. Aku nyuwun pangapura ya Kyai. Wis aku tak bali Kyai. Ya bali kono. Nganti baleni titenono. Tak ruwat kowe. Iya Kyai. Oh. Kaklekane. Aduh Kakang Semar nyuwun pangapunten Kakang Semar. Bola bali nek wong wedok kaya wewe. Bola bali nek wong wedok kaya mak lampir. Anak-anak grandong mung diujarke mung goleke pangan ngawur. Kula namung goleke tedhi anak kula Bathara Kala Kyai. Kula nyuwun pangapunten. Ayo. Iki mesti sing gawe untran-untran, sing gawe geger ning kadempul iki rak dapurmu to. Ora. Iki rak dapurmu untung aku wis ora kaya mbiyen. Nek isih kaya mbiyen kiwa gunung, wetan gunung, sujud. Kakang Semar ampun gilane to, Kakang Semar ampun gilane. Kula sampun capek, kula sampun kesel. Ayo nek kesel ayo bali. Bali. Aja ganggu gawe dusun kene sak kiwa tengene. Anak buahmu sik picak dituntun. Sing lepoh digendong. Sing bisu dipateni. Ayo, ora grembak kumbala geni kobo. Kakang Semar nyuwun pamit Kakang Semar. Ayo, bali. Arsa madangi jagat duk mungup-mungup paning sapucak ing ukir parbaba bang sumirat keneng soroting surya mega lan gunung-gunung.
pripun Den? Mengajeng rampung kok ndara Werkudara sikile nyamplak kopi semuntak. Bantal kula teles. Nggih mboten napa-napa. Wis wong tuwa kok kean pola. Wah, njaluk ngapura. Nggih, mboten napa-napa. Gusti mawon maha pemaaf. Napa kula namung cak lumrahing jalma ya mesti pemaaf juga. Nggih. Niki lalampahan Semar bangun desa Sri mulih wahyu katentreman sampun purna. Sing disuwun sageta ambabar kanugrahan agung utamine dhateng warga ing dusun Seguk Seguk dusun Seguk. Nah, mengapalke kek mau kaya angel to. Dusun Seguk Desa Kedalon Kecamatan Kali Jajar. Bener, Kali Kajar mriki. Ya sekarang pun wong tuwa. Mugi tansah jinangkung binerkahan Gusti, tansah binaringan kabagas warasan, lumintu rejekinipun rahayu. Monggo dipun goleki lelampahane sedalu niki wau. Sing ala dibucal sing sae monggo dinggih gesang sesarengan wonten ing masyarakat.